Patetnya apa? Patetnya apa? Odo nam. Oh, tuh 6. 6 abang atau 6 ireng? Oh, malah kertu kuwi. 6 6 6 6. Nah, coba sedikit. Nano. Beto bando toto kati soyo. Indriyakso soro maruto. Luar biasa. Pano no margo no. Tepuk tangan. Wong Jepang iso ndalang. Wah, selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam, Pak Dirman. Pak sapa? Pak Dirman. Dupeh ditandu itu bintang Pak Dirman. Gumon aku ndelok ning story wangun tenan ya ndaki Pak Dirman. Ning Pak Dirman iki pas ditandu ngono pas wektu lara kaya ora numpak jaran to nek Pak Dirman. Lah kan ditandu. Kuwi semangate warga Kebonombo menyanjung rawuh panjenengane Pak Sigit. Tak kira Pak Sigit ngasto dalang temben pisan iki ditandu kaya Bonobo. Tepuk tangan kanggo Bonobo. Nggih mboten, Pak. Lek gawe tandu dadaan napa dos pundi? Pancene merencanakan buat rencana 1 bulan yang lalu direncana Pak Igit dipun bel kali masul di ACC tumpake jaran wis kulino. Nggih mboten, Pak. Nah jaran wis tahu. Anak kaya iki mah sampean durung tahu. Urung tahu. Lah jane kula ki arep ditumpake angkong. Lah iki mau angkonge malah nggo ngusung speaker. Nah, angkonge ge wadah sound control. Aku lho kon brangkang. Lah cilaka to. Apik to nek. Pripun Dik tanggapane kagem jenengan? Wah ya seneng ya nek dalang itu diarak-arak kayak gitu kan berarti emang apa ya antisipasi masyarakat emang menyukai dalangnya, doanya luar biasa melewati Pak Dalang ini di tirakate masyarakat sedaya. Masyarakat. Muga-muga kasembadan kabeh pangajeng-ajeng panjenengan. Wis pangajeng-ajeng. Pokoke nek iki pangajeng-ajenge kasembadan tur do tambah sugih apa meneh ning kene petani cengkeh pirang-pirang to. Panen tambah sugih sesuk le wayangan sesasi pisan. Loh itu gigal kapok ciglok kae gigal. Ciglok. Oh lagi berarti pertondo. Jenenge iki ciglok iki rezeki. Ah sesuk rezekine berarti tambah akeh. Amin. Dia betek-betek wong ditanggap le ndonga ya ngono kuwi. Jajar ora ditanggap. Lah ya saking aku nambah sing penting ora bab tanggapane nambah sedereke. Baku ya Dik nyatane antusiase warga Kebonombo kae tekan kulon ngasih kaling-kalingan gayor lho Pak Igit do menek blandaran kae. Ya gek iki ana penonton kok menek blandar ya gek kene iki. Lah kae lah niku Pak mboten pitados. Tapi ingkang VIP sing wonten dhuwur teras. Ning malah ora ngajeni wong sok ora apa-apa. Tepuk nek gendeng barang lho ning dhuwur. Halo, ngatos-atos nggih sik ten nginggil lho. Ora do gebelet nguyuh lho ya. Ngantuk ya gulung tenan kae kok. Lah niku Pak Sigit wah jan kaya nonton konser. Wih nonton konser wae lagi sore mau wis yayine do gelar kloso ning dhuwur. Leres nggih. Tur dasare tertib sedaya sapa sik Lin Mas ya ora. Ahmad Suplontang kok. Suplontang. Wong gleling wong. Ahmad sapa wong jenenge Gita ngono Ahmad Suplontang. Oh malah Toto. Oh alah Git. Mbak ya sampean ki nang desaku ki njunjung aku sithik kok ngono to Pak Igit. Keton aku wis disanjung jenengan ngendika. Oh tak sanjung nek ngono. Lah, bareng Lip Mas iki sesepuhe sampean. Pak D Pluntang lak nggih sae to. Pak D Pluntang sae napa sae? Sae napa sae? Monggo keinggal diberangkatke. Tindak Mekah lan Madinah. Kecis. Sampean iki lati karo ati geseh. Nak kuwi ucapan brobosan angkatan layon. Iki spesial sampean Mekah Madinah umroh arep budal sae napa sae? Sae. Ngono no. Sae mboten, Pak. Nggih. Dialuk mati seneng kowe doan. Cedak, Pak. Cedak piyai mriki teng mriki niki rasane.
Orang leceke ning kali kula tetep understand. Apa kuwi understand? Saling mengerti. Oh. Basa Inggris barang. Oh, isane ya ming kuwi kok. Karo yes karo. Heeh, matur. Ayo paring mbok nom pambutan. Nggih, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah saged sowan wonten gebon sing ora sempit. Bonombo. Sing genah lho. Aja lah iki nek kowe tak klarifikasi. Enten lho Pak Sigit, ana cah ulem-ulem niku lucu. Piye? Segeni dibasake selatu, pager sari dibasake pager santun, kebonombo dibasake bon wiyar. Bon wiyar. Lah tak takoni kok isih akeh men, Dik. Niki tasih kata, Pak. Niki wonten kemelaki, iki kemloko. Lho kuwi tenan ora saru. Lah mula desa kutha aja dibasakake. Oh ngaten. Kebonombo. Kebonombo ya kebonombo. Ora gebon. Kebonombo pager sari. Nggonku. Ayo yo ngono ing gleleng men sih. Kere. Nggonmu ya nggonmu ning arep paitan apa nek arep ngepek aku. Saiki sekseni karo cakrang ning rat komplit warga Sumresani. Jodoh ki nang tangane Allah Subhanahu wa taala. Nah iya wis reti ngandani. Kowe njaluk apa? Aku. Heeh, penting aja njaluk sandang karo pangan. Lha ya kuwi sing utama. Utama. Sing utama ya sandang ro pangan wong wedok siji sandang loro pangan bar kuwi papan. Papan wis cetok kebo nombo. Lah sandang pangan. Kowe golek dhewe wis payu tanggapan. Aku lak gleling. Lho ya kari nampa ya. Kere umuk. Loh, sombong dulu melarat keri. Cah kidul kretek kok. Iyalah. Nyanyi Dik, mbok ana pamundutan sing liwat Pak Dik dereng nggih, Pak? Nggih bebas menika, Mbak. Nah, Netra. Kata sangat mengke pamundutanipun nggih. Khususan Mbak Elisa karo Mbak Tati bebas. Pokoke melu kula penak bebas. Napa, Bu? Napa senenge napa remene? Caping gunung. Senenge. Podang kuning. Gubuk asmara. Lamunan, sak kaset sisan. Heeh. Ya ki nandake demen ro budaya, Dik. Alhamdulillah. Biasa. Sembah nuwun. Antusiasmenya. Uga kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Korwil Semarang hadir. CFC Bojo Kendal rawuh. CFC Yogyakarta hadir. Hebat. Udus Banyumas hadir. Luar biasa. Hebat. Lah njok ledo parkir piye ya wah jane. Lah iki luar biasane kagem warga mriki Pak Igit. Piye? Bengi iki parkir los tanpa ada pungutan biaya uang parkir. Ini sebagai barometer muga-muga kiwa dengan desa kene niru program-program Desa Kebonombo yang luar biasa. Yes, ora lokak tambah kebak los, le penting remajane yo sip. Sinomane. Pokoke parkise lor. Parkir Los. Parkir los ora parkis lor. Ger wis lunas ki ngene iki lho, Bu. Permintaan terbanyak menika caping gunung. Leres Pak Iki. Piye ben do ngerti Pak De Pluntang jengleng Elisa. Wis wiran jengleng iya. Padha dene tipis mesti tancep. Ya ora mesti tak delok sik nek mung keri. Wah, tanjakake. Ya. Saben bengi. Urung to? Urung. Sabar. Saben bengi nyawa Kakean polah kentekan napas biasanya ya. Alona, loh. Alah. Tuwek kakean polah. Rene Elisa Rene. Pak Sigit sing jengleng, Pak Sigit sing jengleng. Pak Sigit piye Pak aku mah aku nek jenglengane kaya Pak Pluntang. Lah piye kok Lah keriwe ora. Kena wae ora? Kena wae ora keriwe ora. Wis delok carane jengleng pripun Pak Igit? Yen memajang
Oh. Alah. Delokan malah juga. Delokan aku. Sing deleng aku. Tancepi langsung. Oke. Piye encem-cepanku piye? Enak sa. Ya ngene iki tuman no ya, Pak. Iya. Oh, bisa ra. Oke, nak ngene nancepi kowe wae oke. Rasa gleleng dulu. Ancik dulu. Sekon dhuwur mesti sok temancep aku. Gayane. Wis, ayo mrene. Ngendi? Tancep saka mburi. Aku kene. Awas nek ra. Tak ijolke engko. Ijolke. Ora kuat iki ketoke. Wis meh sekarat iki ketoke. Gigal meneh bocah. Lho kok ngene. Kok kene sik, kok kene sik. Sesuk tumbaske lho nek. Tak tukoke engko tak paku sak gundulmu. Gunung. Ih, masuk Pak oke. Bendal ngono kok. Jane ki wis pa urung ta, Pak? Nggo kumumbul wis mempeng tetep maklutik iki kepiye? Apa kowe Pak Sigit ku rekane Pak Sigit saka mburi. Tancepke langsung iso ceblok. Lah aku ku wis saka mburi. Lah terus? Ha kerasa apa ora? Belas. Belas. Urung kerasa? Urung. Pindhoni. Karepku ngene lho kanca-kanca, lulu dandeng. Gampang. Sampan jleng ngono lho. Lah lak ya wong sing cetha karo yagane. Ngeten lek kowe mumbul yagane jleng. Jleng. Ndara Wiyaga nak ndandeng saking Mas Bari langsung jeneng pas kula mumbul jleng ngoten. Cakrane ngrat kok. Lah lak rembuke cetha. Iki kok cetha. Ning ana ora ketok ngrungokke malah gayemi wae ya ana. Kae Jaya. Pop mie ya. Pop mie ketap kaya kelinci. Gratis. Wes kanu lek bari nek kok rahapi kono. Kono rahap ono karo sing ngendang. Lah iki piye to mau ora kompakan gimana sih? Lah ya nek aku wis ketok ngene-ngene malah kendang iki jiko udut. Malah nyekeli udut to Pak iki. Lah ya mbok rembugan piye ngono lho karo Mas Kendang ngono lho. Mas Bari. Mas Ndara Wiyaga. Nyuwun kanthi sanget bilih kula pun gentung-gentung dingeten-ngetenke nggih. Nggih. Fokus lho. Niki ndang itu gentung celing-celing ngoten nggih. Mas Bari. Sampeyan iki krungu apa ora? Krungu. Ora kaya doyi to? Ora cetha nek iki. Hihi. Oh, malah nemen. Ngoten nggih Mas Bari nggih. Alhamdulillah. Ketoke meneng jebul ya kopok kuwi ya. Panas. Mbok raupak, Pak. Kabresmu lho umbelmu antek garing ngono. Umbel kok umbel. Lah logat Sulawesi kok. Oh, nggih. Jleng.
Pak. Mau piye to lemu ngomongke? Ya bener jare nek numbul yogane kan muni Jleng. Matur nuwun Ndara Yoga nggih. Pun kompak. Kleru. Nah, ngene lho. Lintah tidak tabohe diangkat. Sleng tabohe diangkat. Oh. Tabohe diangkat. Ayo Jaya tabohmu ndi? Angger Pak De Pluntang mumbul, tabohe diangkat. Nah, ngono ya cetha. Tabohe. Krasa lho, Pak. Woi! Kota-kotamu lho, Pak. Kota-kotamu ki sing bener to. Kok lah kok ngomong piye mau? Jangan itu mau piye ta? Nek anu tabuhe diangkat. Lah. Iki lho. Aku ngene. Bocah malah setelen nih. Apa lagi kok Nek obo iki ora cetha. Pripun? Sing obo aku cetha. Nah, pripun Pak Git? Nek Pak De Pluntang mumbul, tabuhe diangkat, bandemke Pak De Pluntang. Ayo Rene. Ora. Ndara Yoga kula guyon. Guyon. Wah, golek kok saplok ngatotan gundul. Kita nganu iki. Dalam. Kowe ketek karo Elisa ra cocok. Nggih. Cocokmu karo Mbak Tatin kita ya. Lah, nek iki rada empuk. Gini Mbak Tatin, gini Mbak Tatin. Ora kakon mak klotek nek iki mak bres ngono. Oh, milih. Mbak Tatine asistene kok Jepang kok. Ayo, Mbak Misaki. Oh, Mbak Misaki. Iya. Oh, tunggale mie ayam. Beda. Udu mie kuwi. Heeh, Mbak Misaki. Heeh. Wes saiki milih sing iki. Ya, Sing ya. Pripun Mbak Tatin kabare Mbak Tatin? Sugeng dalu, Pak Ige. Dalu Mbak Tatin. Semakin cantik aja nih kamu. Kadang ya wedok kok ya papa. Oh, Iki kan ngapa iki? kon nembang di Jenggleng Sing Pluntang. jenggleng sapa? Sakmene arep jenggleng aku. Lho. Goh pertekale aku wis nguntil pal loro. Nguntal pel. Oh iya nguntal pil kok nguntil pal loro. Tak ndelok kaya ngapa jenglengan. Oke, alah wes. Wah raine. Raine dhuwur. Rai iki dhuwur. Raine dhuwur kok rai. Iku ya rai kuwi iki. Rai apa? Rai lok. Heeh. Rai lok nyerempet ngono. Wah, serempet iki genahku. Wih, aku ngono. Wih. Jarene sing lemu-lemu ngene iki mbiyen wis tau. Alah mbiyen ora gaduk ya rada tipis sithik. Nah iki tetep oke nak kae iki jan nak kae wis salah wis maklotak. Ngono nek ndemok sing ngerti sing anyar yo sing wingi-wingi dilalekno. Alah ketipisen nak iki rada Delok wae sing kleru sing lenang apa sing wedok. Rasa gleleng sek. kowe nantang oke. Coba karo Mbak Tatin. Ayo. Ayo. Panasudan. Kowe nek jenglengi aja kaken polah, Pak De. Pemanasan nang awak cilik kok Pak Igit. Sapa panas sudane? Ayo tanggane. Panasudan. Alah rupane kok tikus ngono. Mbak Tatin nganti mukok kok ngerti. Lah mau Rosida wis nyungir-nyungir. Mbok wong ki sing prasaja wae wong ya wis elek ngono nyungir-nyungir tambah elek. Malah kaya apa jal nek kan delok Elisa. Kaya ngono aku celurut ngono. Kowe ra sedo kemelam karo nek aku celurut. Ciciki. Jijiki. Jajal ya. Heeh. Panasudan haling-haling capek Rasakno kowe. Tepuk tangan. Wis. Rasakno ngrumangsanono nggonmu ki tipis. Kandel ndek Tatin. Ora semang nangis, gelo kowe ra tak tancepi. Rumangsane apa? Wis rasa gelo sa.
gur keri kok. Ya wis aku ora sida aku. Nah pertama keri nak genep pindho ping 3 sukses. Ah, tetep ora percaya. Pindho. Wis. Pindho. Yo, ayo sampean kana. Turuti Mbak Tatin, mumpung isih urip Mbak Tatin. Nggih, kula turutane. Mbak menawa ada pesan terakhir? Sesuk do tak pacul budulmu tenan kok iki kok. Gitu nak aku ki arep rada bunga sithik kok ora do oleh ki ngopo to? Ya oleh bunga, bunga. Ya mau aku ndongake kowe muga-muga oleh beberan paringi tulus. Lah ya tulus yen bojoku kok. Oh, apa? Jan. Natyan wada. Madhep rene mosok kon namatke gelungan. Lah polahe kaya ngono lho. Alah alon-alon ngene aja keri. Sarata. Ngetan bali mulon apa sakyan megalakon sakyan megalakon rasakno. Aku malah seneng PN aku golek bakul cengkeh wae nek kene masuk aku. Aku gak. Nak kowe golek bakul cengkeh? RW-ne kene nunggoni. Juragane cengkeh. Glo cahe, glo. Ora siap. Sing blangkone kok ciduk dawet kuwi. Sing maringi Pak Igit. Oke. Iki Pak RW. Pak RW. Lenggah. Ah, iki badhe dono swanten mangke. Oh nggih. Arep nyanyi sing kira-kira wong bonombo ruduh mudeng. Kuwi Pak RW. Iya, heeh. Yo. Caping Gunung karya Mbak Gesang sing nembang Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Oh. Coba buka saking Mbak Tatin. Nah, ini. Ini Mbak. Dek jaman badut tentengan ki aku lho. Lah ngapa? Joget gelem senggak gelem. Bawa ya tayeng. Ogene kok mau ora bawa ora. Iki ngapa to nek ra nyungir-nyungir ngene iki jane iki? Hah? Mau kok tikus, saiki kaya celurut. Ngerti nak ki ngelak. Ngelak. Aku kepuyuh he. Apa iki aku tak mlumah. Ala roh kahanan sing peteng ra umum. Peteng ra umum. Ayo nek ngelak Mimi. Mimi, Mbak. Kok maksudnya ini yo njaluk patean ngono lho. Mimi. Sami. Jaya, Jomeri ya Le. Bapak arep Mimi Ibu.
Maksudnya piye? Mimi Pak njaluk Pak Satpam sapa jenenge Satpol PP? Satpol. Kowe iki ya gesek ambekmu. Lah sapa? Linmas. Oh, Linmas. Oh, ketua Linmas kok nanti ngelak ira ya. Pancen Linmas telo, Don. Yo ketuane sapa sih? Aku. Lah iya. Aku lah luwih nemen telo. Padha le telo. Kae saiki sing nembang kae. Ngono ning desane dhewe kok tegel njaluk bayaran. Lah iya. Lho iki wis dusun lho Pak, mboten desa. Lah iya. Let. Alah wis tangga dhewe. Alah ya tak atuke mau. Anak piyai kene iki lho Pak. Nuwun sewu khususnya warga Bonobo. Mriki mung goreng gembus karo bubur iki kula dibel munggah. Ngono ya. Pak Bu RW, Padhe Plontang lho gembusku wis mateng. Bu RW kuwi. Wah ning kepleh kae. Berarti gembuse Bu RW iki ndak dina mau pangan. Kulino. Beli goreng pinggire rada gosong kae lah. Ya enak. Yo kepepet. Mbak Elsa. Ayo kene. Aja cedak-cedak ora. Cedak. Bagus dhewe. Syukur. Oh ya si Liono iki to. Awas nyedak wani nyedak. Awas. Hus. Kok cah cilik hus. Sekarang bisa dangdutnya Sa. Mbak Tatin tengah. Padhe Plontang lugu. Joget wong loro sing kompak. Piye? Niki lho mboten tertib. Nek ngene-ngene apa-apa Hagi mau ngene-ngene piye? Ya itu kan sesuai sama beat Ya, itu musiknya selalu be. Ding gitu. Ayo nak kene Beklok paman cerut lugu. Tanggir Plontang lugu. Semingkir. Kowe iki lugu malah ganggu ae. Liwe ngopo? Kok aja bali? Ayo lho. Bali ra apa-apa. Asal bali mboten. Kowe entuk Bali ning syaraté menek wit nangka kae lah anjrot. Nek ora ya sisan dibrongsong nggo kuwi apa jenenge? Nggo bakor kuwi lho. Iki sindene loro men joget sing kompak ngono. Kowe lungguh sik kandhen lungguh wis. Nyuwun pamit. Heeh wis. Piye Mas piye sa? Tadi kan udah gini, neng gunung gini, tak cadangi asaka jagung, terus kan sesekan, Tak. gitu. Ngono Mbak Tatin. Ora wani, Pak. Sebabnya apa? Kok ndak mawet-mawet ngenak. Kita kan wis kendho kabeh setelane. Ora lele ngono lho. Nek iki kan cilik to, Pak Git. Lah nek ngono aku iki nek aku ngobahke sithik wae iki. Ning ora apa-apa, coba yo. Aja ngece suarane, Bi. Gunung. Ayo Mbak Tatin. Nek ngene oke. Ayo diwarai.
Ono apa? Hah? Aku. Kayak ngerti-ngerti nek nggone aku unine awak-awak. Oh, Bu Eni, Bu Eni. Ruane kok obok. Kok isa-isane awak-awak ora ya ngene aku ora ngono ya. Piye Mbak suarane Mbak? Oh nenek pret. Oh. Sapa Mas Rangga? Kok masuk pret ki laliane pret apa? Hah? Nggonamu piye? Lanang ora tau goyang kaya ngono kuwi kok. Nek lanang ngono kuwi ya muni wis do karepmu do nekno dhewe-dhewe suarane. Sak uni-unine kok malah dadi do suara ya plek-plek ya utuk-utuk ya. Tak duduhi rekaman, tak duduhi swara rekamane. Ya Pak De Blundang ya. Pinganane nika to? Piye? Oplek. Dek tati iki ngono kuwi. Suara jane iki do ngrekam suara apa? Alah kuwi biasa. Apa? Ndek iki rekamanku suarane utuk. Dek kula. Oplok. Terus ke Mbak Tati. Terus ke sing kaya mau, kaya Dek Elisa. Rasa nganggo sing kuwi lho, Sa. Rasa nganggo sing Ragelen ya. Ya mau ganti koreo nek kowe saiki memimpin koreo. Hah? Oh, nah aku temanan kowe. Mbak Misaki kambiye. Kambier ki Inggris. Heeh. Nek Jawane Rene ya. Rene yo kowe ngadeg kok. Luar biasa malah iki ketaman saka Jepang ya? Nggih. Jepang. Iki dulure Miyoto. Oh, apa? Kombang Pak. Pembawa. Oh, selamat malam. Sugeng dalu. Di Indonesia, Wah, lah iki iso sugeng dalu. di Indonesia sudah berapa lama, Mbak Ini Misaki? tahun keempat. Berapa? Tahun keempat. Ini tahun keempat. Ya. Oh, di Indonesia latihan apa? Belajar apa? Belajar wayang Wayang gelis sama karawitan. Oh, diisi Surakarta. Ya. Sudah pernah pentas? Pernah. Oh, bagus ya. Kapan-kapan main ke Rembang ya? Ya. Oh, kasih. kenal Mas Jumari berarti di. Ya. Oh iya. Memang Jumari itu sukanya yang Jepang-Jepang dari dulu. Dulu itu kalau dari Jepang Mbak Hirumi Kano, Ya. Deni, nggih. Oh iya. Kalau latihan dalang di Solo diisi. Diisi guru saya Pak Haryadi. Siapa Pak Haryadi? Pak Haryadi. Oh Pak Haryadi itu dulu dosen saya juga. Ya. Iya. Sama Bekene. Oh Bu Geni, iya itu adik kelas saya dulu itu. Ya bisa suluk apa suluk? Ya bisa. Bisa dicoba ya Mbak Misaki. Ini disiarkan YouTube Sigit Channel, nanti dicari. Nanti wah ini Ya. yang suluknya basa Jawa mawon maupun Jepang nggih. Patetnya apa? Oto 6. Oh tuh 6 abang atau 6 ireng. Oh, malah kertu kuwi. 6. Nah, coba sedikit. Nano. Beto Pando Toto Kati Soyo Indriyakso Soromaruto Luar biasa. Pauno no Margo no Tepuk tangan. Wong Jepang iso ndalang. Wah. Ini belum kalau pengarawat Kayak wayang ngerawit, iki Pak. kayak wayang iku dene. Kalau ngerawit juga lebih pintar. Ya. Oh, kalau nabuh gamelan Nabuh. instrumen apa yang disukai Mbak Misaki? Saya belajar gender. Oh, gender. Pas iki. Apa? Subo Kastowo. Subo Kastowo. Yang latih gender siapa Mbak Misaki? Sama Pak Bambang Siswanto. Oh, Pak Bambang. Nah, nggih, Mas Bambang Sis. Ya, oh ya. Coba bisa diprakteknya gender? Apa? Subo Kastowo. Subo Kastowo. Iya bisa. Oh. Nah, genderane wong Jepang kan. Ah iki sing geder lah kelukir Pak Igit. Oh, Subo Kastowo. Muridnya Mas Bambang. Duduk gak apa-apa Mbak Tatinda. Ya aku duduk mana? Wes kono sik lho Situ lah dobrok situ. Oke, tak nutupi Pak Igit.
Wah, ulangi Mbak. Makanya jare nutupi Mbak Yosi lah aku kon endi? Mengkurep kono. No gitu ya? Ngelek tepuk tangan untuk Mbak Misaki, luar biasa. Terima kasih ya Mbak. Terima kasih. Wah, iki wong Jepang iso gender Suba Kastopo. Oh. Kaya ngono. Andek Puno Indri kuliah pirang-pirang tahun gender Teteh Misaki. Gender geseh. Ya. Besok kalau wayangan Pak Sigit dikabari, saya tak nonton ya. Itu pentas dengan Mbak Elisa itu dalang cewek-cewek itu. Ya dia penelitiannya tentang dalang-dalang perempuan. Oh sekarang gitu. Dia PhD, ambil PhD. Oh yang meneliti dalang-dalang cewek. Oh ya. Oh ya. Dalang cewek itu ada Mbak Elisa, Bu Geni, terusan Wonogiri. Siapa? Mbak Wulan, Yang diteliti yang dalang cewek aja, yang cowok jangan ya, cewek aja. Itu. Mengapa meneliti dalang cewek-cewek di Indonesia? Mengapa, Mbak Misaki? Karena akhir-akhir ini dalam perempuan maju luar biasa. Oh, kemajuannya luar biasa. Ya. Wah, cewek-cewek itu suluknya wis gede-gede suarane munane. Suluk suarane gede-gede. Iya. Sukseskan, lanjutkan, semoga sukses. Ya, terima kasih. Masih lama di Indonesia? 2 bulan lagi. 2 bulan lagi. Ya. Oh iya, biar mbahmu jajah negaraku. Tak jojoh loh, tak jajah loh.
Sukses selalu ya. Hari wayang pentas enggak? Hari wayang. Belum ada rencana. Oh, belum ada rencana. Oh, ya. Pentas sendiri aja. Itu bersama Mbak Elisa. Itu darang-darang cewek dipentaskan gitu ya. Ya. Terima kasih ya, terima kasih. Matur nuwun. Ya, sama-sama. Nanti datang ke Rembang saya ajari wayangan sing ngawur. Tak kira apa itu ngawur, karena dalam pentas itu sok perlu tahu ngawur ya. Iya, latihannya tenanan, tapi pentas ora kudu persis kaya pas latihan itu enggak masalah itu. Hukum panggung itu seperti itu. Sok kalau mau yo ngawur, yo mumet. Nggih. Terima kasih, terima kasih. Hari wayang Cakraningrat pentas, lihat di Rembang ya. Iya. Ora tanggap. Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Amin. Ya. Kenapa? Ayo ngaduk masa arep. Kok lingkuh terus Tak kira piye kon piye? Ngadeg. Wong aku wis marem namati. Aku cukup lega wae ngrugeti panggung. Oh iya wis lingguh. Wis aku rumangsa ngrugeti panggung. Ora nesu. Ngambek. Gara-gara bari iki weruh Tatin bingungi kok. Wis Tatin difoto diringke di wah aksene. Yo tenan bari iki wis tangane ra gelem. Wah kudu ido-ido pancen yo ngono kok. Do bingungi lak mergo durung ngerti asine do lugas ora dandan. Sapa? Lugase sapa Elisa? Yo sampean Ya ngerti kabeh Pak Sikit dah kenal lama to. Bentukane awak dhewe ngene iki tok ayu. Nek wis dasaran ilangi make up. Ngapa? Ketok klawune. Heeh, musuhe tisu basah pokoke. Sinden kok kalah karo tisu basah. Ayu-ayune wong wedok iki nek ra dandan. Masa Iya, pemeneh tangi turu wi ayu-ayune wong wedok. Tak kandhani nganggo daster, rambutnya awul-awulan ngono kae. Kecut ababe lekan. Kuwi malah paling ayu. Oh iya. Sesideman nggih mboten napa-napa. Napa sanese badhe nembang napa Gerajakan Banyuwangi. nggih wonten wau. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Oke. Berdua Gerajakan Banyuwangi. Wah, nanti berempat aja gerajakannya. Ini loh, sama ini loh, idola-idolaku ini loh. Mbak Ida Lala, Mbak Yosi. Mbak Yosi ini loh. Kita sesiduman dulu ya. Nanti, Oh iya, sesiduman. Nanti disimpan lah itu gerajakan buat berempat kita. Oh iya, oke. Nggih. Saking Batu Malang ikut monitor. Siap, Malang, matur nuwun. Nggih, matur nuwun rahayu. Amin, Pak Marsono nggih. Pak Tomo Bancar Tuban. Mantau nggih. Ya, coba. CFC ngeremboko terus luar biasa Pak. Nggih. Besok rencana tahun depan ini ulang tahunnya CFC di Yogyakarta. Oh ya? Iya. Wonten pundi? Kula luruk mengke. Di mana? Jenengan bintang tamune harus manut Pak Guntoro mengke. Pak Untara siap. Kemungkinan wonten dalem Pak Amir mbok menawi. Nggih. Wingi aku mancal karo WL malah sampean wong loro ra eneng. Lah, jenengan telat tok nggih. Sore kita ke sana. Pak Iya. Ikit ada acara sama CFC. Sama CFC ya. Oh iya. Aduh, coba. Yang penting lancar semuanya. Amin. Ya. Neng nong. Menika langsung nggih. Mboten bawa. Oh, ngirit. Saya menika sampun jam 3 lewat. Wis gen gelolek bari ora trimo nak kowe ora bawa. Langsung bawa gelolek bari. Nggih, langsung. Wiwitane. Oh, Pak Diplonang sing bawa. Bari wah kowe iki lang. Astagfirullah bari. Pak De Pelunang ngadeg to Pak De. Wong kula ora entuk karo bari kok. Sekuwasa aku Ustaz. Wah, kapok kowe. Lancang. Ewa dene pengen lungguh ya ora apa-apa. Matane ra mata. Mripate sapa? Ah sing muni loro niku pengedang loro nek kali kula lak sinis. Oh iya. Ora gelem akur wis sore wau. Oh kowe. Ayo Pak Deli nggih ngaling-aling wajahku ngono kok. Pengang lirik Dik Tatine HP-ne dinger glo cagake, gilo cagake. Rumangsane. Wiwitane. Henderek sang pekeh
Oper Mbak Tatin. Ora semede wae, globarius ketap-ketip kuwi. Sopan menyang kutha gedhe Rumah Mbak Tatin kok geger kok dikotangi. Maksudnya piye? Oh, kok nyempluk ora, Ding. Punuk, Ding. Punuk, Pak. Punuk padake sapi. Sluduk sisan. Wah, disluduk kapok sampeyan disluduk. Punuke Mbak Tatin iki iso muni lho. Mosok? Aku megah aku. Bang aku. Apa? Bang aku. Iki demek iso muni. Oke. Bang aku. Alah ora arep demek dadak muni munamuni. Ah, heeh. Aja demek. Ora bubuk ora nakal. Kebayake apik kanggo apa jenenge? Kutu baru apa ngene iki? Kok kutu baru apa iki? Niki ta. Mekrok-mekrok. Wah. Mboten ngerti jenenge ini ala-ala kupu-kupu. Iya, itu supaya selendangnya tidak ngelembret. Bagus. Ya, tidak ngelembret. Biar tidak ngelembret semuanya ya. Ayo. Aku guyu terus dadi serake lho. Iki pengendangnya iki. Ayo. Iya ora. Wah. Mimi. Terus kayung nyem. Selendang kuning kang saking wukir. Tulus wis njahitke sorjan kurang, Mbak. Sing ijo? Heeh. Sampun. Rencana. Rencana. Lah niku karepe sing ijo lurik napa ijo biasa? Ah, berarti urung ditukokke wong isih takon. Keceblong kowe. Ora lho, maksudnya omong kalih kula meng Pak Sigit njaluk sarjan ijo ngono. Ya manut Tulus aku wis omong Tulus, manut Tulus aku. Oh, ukurannya Pak Tulus. Ukurane Pak Tulus. Oh, nggih, siap. Bayar padane. Niki gentenan mboten? Gentenan. Suara kurang bermono. Pengedang loro. Suara kurang bermono. Dia Sulestyo. Ya apa-apa. Pijer ngincangake alis. Terus tresno sesidema. Platok ndak sih sing ngendang Pak Dek. Saya gawe-gawe ke. Aja nganti mati. Nyepelek nih, kowe apa ora ngerti nek Pak Dek Pluntang iki pelatih karawitan. Rumangsamu apa? Pengenonge Mas Tono Hadi Sugito ki mbiyen. Ngendang. Ora melu mbahmu kon pengen Mas Tono ora melu ngono ki. Aku ngomongnya pengenonge. Lah nggih lah kok ketok Mas Tono wis sedo. Heeh. Lah Mas Rangga kok aku ora melu. Gimana wong kok ngene mbok kowe nrimo, kowe iki menang rai kalah nasib. Rumangsane apa? Wis, akarepe tak giring ngono iki kono ngencedak ngono lho. Sing tuwa ki ngomah-omahi, wah sunduke dipindah. Cedak ya ora apa-apa aman no. Aman apa ora saku ora tau sabar kok. Ora kena kene becek leno pangene sabetke kumuda rangsang padamu, Bos.
Jaya. Oh. Mara reh manguswa myung brengeng kadhe karonaning kasuwase lae Ndara Kengabdi Semar Badranaya ingkang sampun sowan wonten ngarsa Paduka Sinuhun Puntadewa semanten ugi kula Yayi Kang Raka Ndarawati nampi aturipun Nyai Werkudara
Nyai Puntada badhe mbangun gapura kencana lantaran kembang Wijaya Kusuma. Lakar kados pekaten Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun pangestu niki dijangkepi jamus Kalimasada, Den. Manunggaling jamus kalian kembang Wijaya Kusuma minangka pralambang manunggaling Amarta Ndarawati, minangka pralambang manunggaling kawula lawan Gusti. Bangun gapura kencana. Gapura menika minangka dalan, minangka gapuraning urip. Kencana menika mas, menika lamun ta titah menika nyawiji manunggal. Antarane lati lan ati, nyawiji antare titah karo sing gawe urip. Ing mriku gesange jinangkung dening Gusti kang murbeng jagat. Minangka dalan sedaya para kawula ngamarta antuk kamulyan, antuk pakabagyan lantaran gapura kencana niku. Kakang Semar Badranaya pralambangi jamus Kalimasada kelawan kembang Wijaya Kusuma minangka gapura kencana, gapura kamulyan, gapura katentreman. Inggih kanthi lampan menika mugi dayanana kamulyan katentreman sedaya warga ageng ing Banamba. Kanthi gapura ingkang enggal mugi dayanana kamulyan katentreman kabagyan tansah manggih rahayu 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 salamiya.